Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsir Al-Quran maka kitab Tafsirul Jalalain. Kita lanjutkan Surat Yusuf, utawi surat Yusuf, surat yang cerita tentang kejadianipun Nabi Yusuf. Niki yang dimaksud Yusuf itu siapa? Yusuf adalah putranya Yakub. Yakub putranya Ishak. Ishak putranya Nabi Ibrahim. Jadi berarti Yusuf ini apa jenenge? Anak putu apa jenenge? Buyut. Jadi cucu buyutnya Nabi Ibrahim, Yusuf. Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Makkiyatun, utai surat Yusuf iku makkiyatun bangsa Mekah tumurune. Mi'atun wa ihda asyarata lan 11, jadi 111. Apane ayatan ayate? Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Niku sesuai yang di depan itu dianggap ayat-ayat sing mustabihat, serah ke Gusti Allah arti sesungguhnya. Allahu ta'ala Gusti Allah iku a'lamu persa, sing Allah sing persa bi muradihi kelan sing dikersake Allah. Allah ngersake apa dengan alif lam ra. Senajan ana ulama tafsir yang lain dengan mencoba mentakwilinya, tapi Imam Suyuti lebih suka kaya dene jumhur mufassirin serah kene Gusti Allah arti hakikate. Tilka ayatul kitabil mubin. Ai hadhihi. Tilka kan asal itu terus ditafsir dengan hadhihi, maksudnya ini, bukan itu, ini. Hanya saja ini yang dekat itu disebut pakai tilka, isyarah yang untuk jauh, untuk ta'zim, pemuliaan. Itu adalah ketika penghormatan. Ayat-ayat dari Al-Quran, ayatul kitab. Al-Quran itu kese Quran. Wal idhofatu utai idhofah ayatul kitab bermakna min, ayat-ayat dari Al-Quran. Al-Mubin kang jelasake, ayil mudhiri tegese jelasake lil haqqi marang kebenaran, minal batili saking kebatilan. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Inna sesungguhnya kami Allah iku anzalna wis nurunake sapa kami Allahu ing kitabmu Qur'anan hale Qur'an, sesuatu yang bisa dibaca, Arabiyan kang bangsa nganggo basa Arab, ai bilughatil arabi tegese nganggo bahasa Arab, la'allakum supaya kalian ya ahla Makkah, ya penduduk Makkah, iku ta'qilun padha gelem mikir sapa kalian, ai tafhamuna tegese padha iso memahami akhire ma'aniyahu ing makna-maknane Al-Qur'an. Nahnu ta ingsun Allah iku nakusun nritakake sapa kami Allah alaika ing atase sira ya Muhammad, aku akan menceritakan kepada Muhammad ahsanal qasasi ing cerita sing paling bagus, bima lawan sesuatu auhaina paring wahyu sapa ingsun Allah, ai bi ihaina tegese kelawan anggonku paring wahyu,
ilaika maring sira Muhammad hadzal qur'ana ing Al-Qur'an. Nanti di Al-Qur'an ini akan ada cerita yang paling bagus. Ceritanya Nabi Yusuf beserta kaumnya ya. Ya, itu dianggap paling bagus karena dalam cerita Nabi Yusuf itu nanti mengandung hikmah-hikmah yang macam-macam, faedah-faedah yang macam-macam. Wa innahu lan sak temene kelakuan mukhaffafah wa innahu diringanke saka wa innahu dadi wa in. Lan sak temene kelakuan iku kunta ana sapa sira min qabli saing sadurunge hadzal Qur'an la minal ghafilin, tegese iku wong sing lengah, kamu ora merhatekake to ceritane Nabi Yusuf. Ini termasuk mukjizat juga. Kenapa? Lah ya cerita Nabi Yusuf itu Al-Quran bisa menceritakan secara benar, detail ya. Tidak ada guru yang tahu. Berarti hanya kemungkinan satu tok. Karena Nabi tahu ini Al-Quran yang menceritakan memang benar-benar wahyu dari Allah. Sampai detail kados niki. Il qala Yusuf li abihi ya abadi. Uzkur al-ayah. Uzkur ilinga sira Muhammad. Il qala nalikane matur sapa Yusufu Nabi Yusuf. Dadi ngeten, Nabi Yakub kuwi putra 12. Sing paling bontot Bunyamin. Kakak Bunyamin Nabiullah Yusuf, kakak ragil. Ilqala ing dalem nalikane matur sapa Yusufu li abihi maring bapake Yusuf. Yakub ya Nabi Yakub. Jadi iki memang ada cerita luar biasa, sejak kecil sudah nampak pada Nabi Yusuf ini. Calon Nabi Yusuf itu wis nampak. Mula Nabi Yusuf iku ibuke wis wafat nalika isih cilik. Nalika isih cilik ibuke wafat. Terus krana isih cilik dimong karo bulike. Terus dimong karo bulike. Orang dalam satu rumah dari dimong bulike sing ado. Nabi Ibrahim ki gelalah kangen terus karo Nabi Yusuf. Dua anak 12 sing siji dimong karo bulike kok isih digoleki. Saking cintane Nabi Ibrahim. Ya manusiawi ya. Nabi Yusuf itu awet cilik, cemerlang wajahnya, ganteng, ora busem-busem ya. Itu cemerlang, akhlake apik, tuminjake becik, lungguhe marek. Baik kados niku. Ganteng, akhlake apik. Lah mulane Nabi Yakub iling-ilingen terus. Padahal ning omahe ana putra 11 lho ya. Nabi Yakub dimong karo bulike niku isa iling-ilingen terus. Satu ketika dijaluk. Lah jare sing bulike ya Allah, wong anak 12 siji tak mong aku isa dijaluk. Direkayasa. Delalah sing bulike niku wau, adike ibuke niku isih nyimpen mintaklah iku sabuke Nabi Ibrahim. Nah, terus Nabi Ibrahim. Dan Nabi Ibrahim mungkin diwariske ning putrane, ning putune, terus akhirnya ning ngene mungkin boleh lewat kuwi. Wae nyimpen sabuke Nabi Ibrahim. Ya. Terus
bareng dijaluk karo bapake, meksa bapake Nabi Yakub meksa supaya Yusuf kumpul mbek dekne. Ora timong karo bulike mau dijaluk. Karena dipaksa direkayasa karo bulike. Dadi sabuke kuwi nalika arep mulih dienggokke sabuke Nabi Ibrahim dienggokke sapa jenenge Nabi Yusuf. Terus bareng wis rada baku rada adoh. Stop. Yakub, stop. Ono apa meneh ngene ya. Kuwi putramu kuwi aku kelangan barang. Sabuke mbahku Ibrahim sing diparingi ning aku mbok piye kuwi iso diparingi ning iki. Dicolong dekne kita tak goleki ra ono. Nabi Yakub mosok sih Yusuf nyolong ngono ya. Ora mungkin, mana mungkin gitu. Bukai ternyata ya dinggo. Sabuke mau dinggo karo Nabi Yusuf. Lah sing bulike wong itu hanya rekayasa. Nak ngono dekne kudu tak denda. Dendane ngrewangi aku. Sing ben mbek aku wae. Aja mbek awakmu Yakub bapakmu. Lah Yakub kalah to. Nyatane nyolong secara zahir nyolong. Padahal gak. Nabi Yusuf wis cilik ora ngerti teko digoni apa jenenge. Sabuk ya wis meneng wae to. Bareng dijak bakur bapak dituduh nyuri. Padahal ya maksudnya sing bulike mau ben Yusuf ngantani dekne wis cilik sing seneng to karo anak cilik. Pokoke ganteng Nabi Yusuf akhlake apik. Terus melu ngono. Saking senenge sapa jenenge Nabi Yakub. Wah, nak ngene carane iki kudu tak rabi. Adike bojone kan selamat mau ya. Iku adike bojone kudu tak rabi sebab nek ora tak rabi, Yusuf ning kono terus. Tapi feelingnya wis bener Nabi Yakub. Iki Yusuf iki bakale dadi wong top iki. Kudu tak ramut dhewe, tak didik dhewe. Aja nganti dididik karo bulike tok. Dirabi bulike. Dirabi karo sinten Nabi Yakub. Ngono to. Terus akhirnya Nabi Yusuf bisa dalam satu rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Ai uzkur tegese muta sira Muhammad idqala ing dalem nalikane ngendikan matur sapa Yusufu Nabi Yusuf wis kumpul iki wis ngeduni adike bojone bapake apa ibuke Yusuf. Jadi bulike wis melu gabung di abi maring bapake Yusuf sinten bapake Yakub ya Nabi Yakub. Ya abadi, he bapak ingsun, duh bopo. Bil kasri hal diwaca kasro abadi. Dalalatan krana kanggo nuduhake ala ya'il idhofah. Ngatasé ya mutakalim sing diidhofahke. Al mahdzufah kang dibuang. Wal fathu utawi ana sing maca fathah iku dalalatun nuduhake ala alifil mahdzufah den ngatasé alif sing dibuang. Kulibat kang digenting napa alif mau kang diganti apa alif anil ya sang ya. Matur ngeten, inni raaitu. Inni satune ingsun duh bapa iku raaitu wis mimpi ningali sapa ingsun. Bil manami ing dalem turu ahada asyara wong mimpi bapa. Mimpi iki yuswane diakeh-akeh ya. Jadi Nabi Yusuf itu yuswane ngantek 120. Nabi Yakub yuswane ngantek
147. Nak Nabi Ishak 180 tahun. Nak Nabi Ibrahim 175 tahun. Di atas 100 semuanya. Ini satu ingsun Qur'an itu ngimpi ningali sapa ingsun fil manaming turu ahada asyara ing 11. Apane kaukaben bintange. Ada 11 bintang. Wa syamsa lan srengenge wal qamara lan rembulan. Ra'aitu hale ningali ngimpi ningali sapa ingsun hum ing ahada asyara lan syams lan qamar 11 tambah srengenge tambah rembulan kan dadi pira 13. Tak kidun aywa tegese lafal tak ra'aitu karena di depan sini ra'aitu kun tauqid lafzi li maring ingsun aku melihat sajidin ingkang padha sujud. Bapak kula kok mimpi aneh wonten 11 bintang niku sujud kalih kula malah ditambah srengenge kalih rembulan. Ngoten. Jumi'ah hal dijamaake apa sajidin bil ya iklan ya wa nuni lan nun lil wasfi krana sifat bisujudi lan sifat sujud alladzi huwa kang utai sujud iku min sifatil uqala. Padahal nak orang melihat sujud itu sifatnya makhluk sing berakal. Kaukaban syams komar iku kudune sajidat ngoten nggih. Tapi berhubung ini sujud nganggo dijamake nganggo jamak mudzakkar salim. Bareng Nabi Yakub diceritani kados niku padahal apa jenenge Nabi Yusuf bisa cilik lah. Ada yang mengatakan riwayat beliau waktu ngimpi umur 12 tahun. Ono sing mengatakan umur 7 tahun ngimpi nih. Ono sing mengatakan 17 tahun. Ya pokoknya saya 6 lah. Bismillahirrahmanirrahim. Mula ngendikan sapa Nabi Yakub. Wah, iki anu ngimpimu kecetanen. Cetah dong selasi sapa? Berarti sedulure Nabi Yusuf toh. Jadi bakal Nabi Yusuf itu dimulyakno dening kabeh sedulure salat ngantek sujud. Sujud penghormatan maksudnya. Bahkan bapaknya sak ibune. Matahari kan minangka ibuke. Senajan ibu sambung mau ibu sing atau adike ibune sing asli sing wis wafat. Lan rembulan bapake. Lah kok sujud kabeh dibakare Yusuf dadi wong sing mulya. Ketetanen takwilane. Enten iki mau. Ora teka. Wah. Nabi Yakub terus ngendikan karo Yusuf, "Hei Yusuf, ya bunayya he anak angger ingsun." Ola ngendikan sapa Nabi Yakub, "Anak angger ingsun." Kok ora ya beni he anak lanang ingsun, tapi ya bunayya he anak angger cah cilik. Padahal umure wis 17. Tetep nuduhno tasghir itu sering digunakan untuk tarhum. Was saake anak anggerku ngono ya. Padahal wis gede. Misalnya menurut riwayat yang tadi ada yang 17 ya. Turung ya, lah tak kok sus. Aja nyritakno sira ruya kang impenmu mau. Impenmu ki udah mbok critake kecetanen soal takwilane ra ben wong iso nakwili. Bahwa kamu akan jadi wong mulya iki dicetha. Ala ikhwatika ing atase sedulur-sedulurmu. Ayakidu moko sebabe padha ngreka daya. Sapa ikhwatuka laka maring sira kaitan kelan reka daya sing elek. Wah. Gawat iki. Aku ngerti sifatnya apa jenenge sedulur-sedulurmu iki pecemburu ulung. Broh, nah sedulure bakal mulya ngene iki oh gila dene kok. Ya talu tegese padha gawe reka daya ngono sapa.
ikhwatika mau bihalakika ing dalam kerusakanmu. Wah, hasadan karo dengki, dodo sifat dengki soalnya. Ya ilmihim krana ngertine ikhwatuka. Bitakwiliha kan takwilare impenmu moruk ya gak kecetonen soalnya impenmu kuwi. Aja nganti dirahasiake. Wis kamu cerita mbak aku ya, aja cerita sapa-sapa. Min annahum sang sak temene ikhwatuka iku al-kawakibu. Bintang-bintangnya ya mung 11 jumlah ya berarti sedulur-sedulurmu dhewe to nang. Wasyams utai srengenge iku ummuka ibumu. Wal qamaru utai rembulan iku abuka bapakmu. Wah, kecetan kena. Kulo ngono diceritake gawat. Mereka itu dengki, cemburu. Inna syaitana satune syaiton lil insani maring manungsa iku aduwun musuh mubinun kang cetha zahirul adawati cetha le permusuhan mesti keganggu setan. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.